Terus Lah oke aku kene. Putar ke kanan. Nona manis putarlah ke kanan, ke kanan, Ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan manis. kira enek to liyane kiri karo kanan ra enek to. Lah awakmu njaluk piye? Lah ku yo nyengsarane kancane. Lah awakmu ning kanan kok. Oke. oke, sekarang tengah, Nona manis putarlah ke tengah, Ke tengah, ke tengah, ke tengah, ke tengah, ke tengah, ke tengah. Manis. Ya, krik. Nyapa? apa? Jare njaluk tengah. Ndokku mbledos. Jare njaluk